Kula sampun mbuktekaken contonipun tiyang niku pintera basa asing asal wong Jawa nek meditasi utawa semedi nampi dawuh nggih basa Jawa mboten ngira basa asing. Nah niku tandha yekti bincang ingkang kangge niku gadani piyambak. Kula para kadang-kadang dhateng pundi kemawon sedaya sanak kadang wonten ing salebetipun Nusantara no sak njawinipun Nusantara ingkang saged amirsani, monggo kita sareng-sareng mengku pujo saestu-estu sampun ngantos nglirwakaken lampahipun piyambak sampun sanget-sanget anggenipun ujung dunya brana. Mergo dhateng alam dunya menika nggih namung ibu derajat pangkat bondo dunya niku namung kangge teng alam dunya. Mugi kita gesang wonten alam dunya nika janjane mboten kangge penak-penakan. Kita niki lak ibarate wong sekolah kita niki teng dunya niki alam ujian. Ya ujian niku mboten namung sing nyenengaken mawon, mboten namung sing nyusahaken mawon. Mula kita monggo senaosa dos pundi kemawon monggo pados dalane keselamatan. Nek pados dalane keselamatan aja gampang kengguh omongan sing manis, rembug sing alus. Meski kathah saniki dunya niku artine kathah sinten ingkang mboten saged ingkang mboten melet wonten kahanan ing Nusantara. Kula kinten priagung-priagung para kadang sing yuswanipun sejajar kalih kula tasih enget rumiyin wonten unen-unen sapa sing bisa nguasai Jawa iso nguasai Nusantara. Nah, pilih sing yuswanipun sejajar kalih kula pasti tasih wonten ingkang enget. Mulane kita sampun ngantos lirwa. Kita niki didesek saking kiwa, didesek saking tengen. Butuhe napa? Ajeng cali. Karepe Jawa niku ajeng dinteki karepe, tapi Gusti niku adil kok. Nah, kahanan menika mulane nek teng Indonesia niku rata-rata senajan bumi gonjang-ganjing, langit kelap-kelap, sing slamet iku wong sing ora kelangan jati diri. Kula mboten larang kok sinau napa-napa angsan, tapi wae dhewe aja ditinggal, kuwi dalan keselamatan. Nih, napa wong Jawa niku gadah tujuan ingkang luhur. Napa?
hame mayu rahayuning rat utawi hame mayu rahayuning bahwana. Menika para kadang saking pundi kemawon monggo niki pun wayahe dunya niki nagih janji. Niki wong wayahe nagih janji. Sapa kang nyilih bakal baleke, sapa sing dolan ya kudu ndang mulih. Niki saestu para kadang-kadang terus ekstra hati-hati atau sepantiko senaosa kesah senaosa napa mawon monggo kula aturi ekstra hati-hati. Niki upami segara niki ngalami gelombang besar. Niki tasik tadi wonten napa kula mboten saged ngaturaken ingkang jelas mriki. Sing jelas niki wayahe wong utang nyaur, wayahe wong dolan mulih. Sapa sing muk aku ngaku bakal kuweleh, nggih bakal kuweleh. Aja mangsah diprovokasi wong liyan. Nggih, monggo tetepaken kepribadian jati diri awit kita menika inggih dados manungsa tumitah dadi wong Jawa niki keparengi Gusti. Kita mboten saged milih. Niki keparengi Gusti. Monggo sedaya ingkang sampun dipun paringaken Gusti dhumateng kita monggo dipun resapi, monggo dipun lampahi ingkang saestu-estu. Nggih, monggo mbok menawi wonten derek ingkang badhe pirembagan kula sumanggaaken. Kula anggep apa mboten wonten arahan khusus kagem kula saha warga SS Bandung Tika Semedi utawi kagem derek-derek Tiko Kapitayan Mindune pripun ngeten nggih istilahipun kahanan menika saged dipun tanggulangi mawi lampah mawi pitumbasanipun nggih namung lampah ingkang kanthi ikhlas. Napa ingkang sampun kelampahan ora usah digeduni. Upama duwe barang ilang sing wis ilang nek kira-kira dianggap ora balik ora usah digeduni. Namun saderengipun mulai sakmenika kedah atos mergi menika badhe wonten ewah-ewahan. Iki mboten sak negara rong negara namung sak donya badhe wonten ewah-ewahan. Terus kita monggo saestu anggenipun marsudi kautaman. Tegese nika mumpun saged diwastani melangkah wonten ing alam kenyataan. Aja muk mburu kahanan dunya, mergo urip niku mboten teng dunya tok.
sak mantune teng alam dunya niki sing darani besok nek wis tinggal dunya diarani no akhirat. Akhirat niku akhir niku entek, rat niku jagat. Entek-entekane urip kang jagat niki teng jagat teng alam lain. Nah niku dereng alam langgeng dereng. Nek istilah Jawa tasik wonten ing pangrantunan. Nah, teng dunya niki kali teng alam pangrantunan niku nggih wonten bedane. Nek teng mriki tasik saged ngamping. Tapi nek teng alam pangrantunan mboten saged ngamping. Sapa sing iya ya ketok iya, sing ora ya ketok ora. Nek sakniki tasik saged bawadan. Janjane gedeng tapi ketoke seneng apik. Saged bawatan itu mriki, tapi kula mboten kelilapan nek niku. Saestu kula mboten mumuk kok. Namung kula napa saged kula njupuk tiyang mboten pareng niku larangan niku. Nek kula tasik purun njupuk kesalahane tiyang mungkin SK kula niki nek dicabut. Niki mboten sembarang niki, mboten baen-baen ngeten iki. Nek SK kula dicabut rugi, asal kula sinau pun rontok lah pasti. Lah napa kula sinau ni nek mboten nyata. Mboten. Sing jelas monggo kita tansah nyaketaken dumateng panguwasane Gusti. Sagedipun cara napa monggo, sing penting kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas. Gusti niku ngertos kok wong gawe-gawe karo wong sing tenanan niku ngertos, mboten usah dibodoni. Bodoni wong padha mek bodoni awake dhewe. Nah Gusti niku nggih ngaten. Teng pundi to? Nek tiyang Jawa niku ampun pun ngandharaken Gusti niku adoh tanpa wewangenan, cedhak tanpa singgulan. Dadine nek celuk-celuk Gusti Allah niku penak wong Jawa niku. Nek pun ngerti carane. Mboten usah banter-banter. Bengok sak kuatmu tapi kancamu sing jejer wae ora krungu. Lah niki.